Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, nami kula Narendra Baratoseta. Kula saka SD Palur Sekawan. Ngaturaken dongeng kanthi irah-irahan asal usul Desa Palur. Asal usul Desa Palur kuwi saka tokoh sing jenenge Mbah Benggol. Mbah Benggol sing dipercaya ngelola pasar gedhe ing tlatah Ngentak. Tlatah kasebut dijenengi Ngentak amarga lemahé amba nanging ora ana wit-witan. Mbah Benggol manggon ing sebrang tlatah banjur nggawe omah ing sisih lor pasar. Selajengipun kathah pedagang ingkang ngetutke tindakipun Mbah Benggol. Banjur mbagi lemah nganti damel petak. Omah-omah tambah akeh. Wilayah sing dinggoni Mbah Benggol lan para pedagang saiki dadi wilayah Palur. Dadi bisa diarani Mbah Benggol sing ngedadekke Palur. Lokasi pasar saiki ana ing sebelah omah-omahan lan pertokoan. Sebagian ana ing Mergi Ageng Palur, uga jembatan layang. Dene tlatah kang nganggo gawe omah saiki dadi RT 5 RW 3. Ana rong turunane Mbah Benggol yaiku saka generasi kapindho lan katelu kang manggon ing RT 5 banjur dadi wilayah induk Dukuh Palur. Gegayutan karo nyebut Palur kuwi sadurunge ing prapatan kasebut ana jenis gazebo. Wong manca ngarani parleun. Ing prapatan kasebut Tugu Intan Pari uga ngadeg. Digawe minangka pos jaga, bakul bensin, lan sapaninggalane. Saka Parleun, merga owah ing lafal Indonesia banjur dadi Palur. Mekaten dongeng asal usul Desa Palur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.